Assalamualaikum lur para Poro... wong lanang sing ditinggal bojone nang luar negeri. Kudune wong nang luar negeri ki ora penak. Kerja ora ngertib. Payah tengah bengi tangi. Dadi wong lanang ditinggal nang luar negeri kudune kerja nyambut gawe ora gur ngandelke sing wedok golek duit. Lah enak gur ngandelke dhuwit ya akhire ya engko awakmu nyesel. Iki ya sebagai contoh, iki ojo enek sing tersinggung iki gurungku -guru aku dewe. Bojoku ya ning luar negeri. Kabar-kabare omonge duit brak bruk brak bruk ning aku. Nek dhuwit brak bruk brak bruk aku ora ning ladang gek bedhog-bedhog ngene iki, Bro. Mending omah ndak ra glowing. Lah, kuwi ana wong lanang sing tunggal luar negeri, macak nyecis, kacamata rokok enak. ngarep bujuni neng luar negeri kiram kirim kiram kirim gawani nih gendul domen demor genan nyawer saulalah kaya bos besar gawani nih wong pamer pamer ke nah iki bucu kuanyar olah kaya wis hebat giliran bujuni ngerti sing wedok jaluk pegat ora maksiat gahe uwak bojone selingkuh dhuwit ora dikirim peneng aku dikirimke lanangane anyar kuwi ora bener wong wedok iki ya mene dipandang ngmene nang omah ya gruwul aku luku-luku ladang sawah ladang sawah masak Yang luar negeri ki terus pengalaman suwe-suwe ya nek ngrasane sing lenang gawane nglompro giliran jaluk pegat keton sawalalah ingsa pecian Sobok, tempat ibadah ben lile wong wedok wis kadung lara angel obate semunugo sing wong wedok ning luar negeri ngaku rondo catatan smsan tilpunan rondo enggak ngerteni jek duwe anak Kuyo raka beng unuk kuyo, selingkuh lah, naik jarak jauh. Tapi nak selingkuh jarak jauh itu percuma, Raso ngeloni. Pena karo tanggonya, apa bujunya wong Isat digawa, isat dikeloni. Gini loh, jadi, Bujuku naik luar negeri, Kuyo tetap makaryo panas beduk, tak Ewa, rewangi, Rengoh-rengoh, Ben, Untuk hasil orang jaga, Bujuku si naik luar negeri. kanggo sing wong lanang sing neng omah gemi setiti sing ning luar negeri. Duit dikirimke lanangane ya enek, tapi ya ora kabeh, wong wedok kok ngono ora kabeh, wong lanang ya ora kabeh. Kuwi nggo gambaran urip ning donya iki ibarate gur mampir ngombe, tapi ngombe aja waro-warek, kelempokan loro wetenge ngono lho. Iki lho, ya pengen cukup ki kerja nyambut gawe. Cek kene. niki panas-panas ring oreng tak rewangi ngene iki lan bukuku karo duit iki brak bru brak mending tak kerja to heh nah. nah, tak rewang ringo-ringo iki bujukku ning luar negeri tapi yo gelemperih panas Masake wong kerja luar negeri ki ora kepenak golek duwite, tengah wengi bugah majikane. Anake ngising sembarang, kerja ora bener. mangan dijatah, turu kurang. Ngono. Dupa amel bojoku ning luar negeri, nggabani bojone wong. Eh ora masuk. Iki gur cuman go titutur. Wong ki ora ana sing sempurna karena kesempurnaan hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Penting do serga, sing ati-ati duwe bojo nang luar negeri, digemati, aja diselingkui, melas. Wong wedok iki kadung sakit hati, angel obate. Yo emang sih. Mangkat numpak pesawat, Mulai donja lo, begat karnat. Tujone do selingkuh. Ngono kuwi lho. Dadi ya enek pepatah mengatakan, Lu mu numpak pesawat, basan muleh njaluk pegat. Kuwi ora salah ya wong wedok. Salah ya wong lanang, wong gur nampa kiriman lho. Dikecakne ben sesuk muleh gergarek kepenake. Wis ngono wae, pokoke aja tersinggung, iki pitutur. kabeh kabeh wong. Pokoke ditersinggung iki gurisae guru Guk... gawe konten lho, tersinggung, labrak, arek beleh. Huh. Hm, ora bener. Pokoke sing penting nyambut gawe. Aku nak duwite okah brak-bruk brapu males aku dikerjane duduk manis ngompo telepon. Ya wis ngono wae. Arek megawe guys. Lahan ini, guys, tidak mengulang, guys. Ya lahan telung prapat hitar. tak kerja ini karena anakku wedok. Ini lho, bapakku yang kerja, ngerabuk. Mereka jari ini di fitnah, ngerati. Duh, ini e, luar negeri. Ini hoak, ini ngapusi. Ngapusi ini bohong. Ini selanjutnya, jero, bos. oke. Okay.